Informasi kawitan Janing Surat Edaran Wali Kutha Surabaya nglarang perkara parkir umbaran nang toko modern tibake gak direken. Pirang-pirang toko modern nang Surabaya akeh-akeh Indomaret seakeh sing dijogo marek tukang parkir umbaran. Sauntara Alfamart meh gak ono tukang parkir umbarane. Ngene iki lho Cak Ning, pirang-pirang toko modern Indomaret nang kawasan Surabaya Lor sing tibake seakeh dijogo tukang parkir umbaran. Padalan Wali Kutha Surabaya Eri Cahyati wis ngetokno surat edaran nang perkara gak ngentuki tukang parkir umbaran joko parkir nang toko modern. Toko kudu nyepakno tukang parkir resmi sing dijangkepi marek rompi teko Pemkot. Tibake surat edaran Wali Kutha Surabaya iku gak direken. Oleh seakeh tukang parkir umbaran sing ditemokno nang pirang-pirang toko Indomaret nang kawasan Surabaya Lor mesti wis ono tulisane bebas parkir. Sauntara nang toko modern Alfamart wis gak ketok tukang parkir umbaran barek gak ono tukang parkire. Indah, salah siji pegawene Indomaret ngomong lek pihak manajemen sik ngurus surat izin nang Pemkot Surabaya nang perkara tukang parkir umbaran. Sauntara iku Cak Noh, salah siji tukang parkir umbaran ngaku lek wis entuk arahane RW ambek pihak toko. Dhek yo dientuki njogo keamanan barek gak meksa njaluk duit parkir nang wong sing tuku nang Indomaret. Lek dikei yo diterima, tapi lek gak dikei yo gak popo gak njaluk. Sadurunge Wali Kutha Surabaya Eri Cahyati wis negesno lek toko modern kudu nyepakno nggon parkir. Dadine toko iku kudu bayar pajeke parkir. Toko modern utawa nggon usaha gak usah nggawe tulisan bebas parkir maneh. Polahe mbayare wis dilakoni aktual ambek dikelola operator parkir sing resmi. Pentinge nggawe alat elektronik iku iso gawe nyatet transaksi parkir, cek iso nyegat manipulasi ambek tarikan sak karepe dhewe. Dewi Imroatin, CTV.